Bismillahirrahmanirrahim. Doa istighfari Rajabin. Doa istighfari Rajabin utawi iki iku donga njaluk sepura ing dalem wulan Rajab. Utawi iki iku donga njaluk sepura ing dalem wulan Rajab. Wa sayyidul istighfari lan donga Wasaitu istighfari lan gustine pira-pira nyapa pira-pira. Wasaitu istighfari lan gustine istighfar. Wasaitul istighfari lan gustine istighfar. Waqat jamaah lan teman-teman ngumpulake sapa sayyidi Gusti ingsun. Al-alamatu kang banget ngalime. As-sayyidu kang dadi sayyid. Hasanu beknu sayyidi. Dadi pedet ya kena. Hasanun rupane Sayyid Hasan. Hasanun rupane Sayyid Hasan ibnu Sayyidi kang dadi putrane Gusti ingsun. Ibnu Sayyidi kang dadi putrane Gusti ingsun Abdillahi Ba'alawi Al-Haddadi. Rupane Asy-Syaikh Abdillah Ba'alawi Al-Haddad. Istighfaron ing istighfar. Istighfaron ing istighfar wa tarjamalan gawe judul sapa Sayyidi Al-Alamah utawa Sayyid Hasan lahu maring istighfar bidunga istighfari Rajabin kelawan aran donga istighfar ing dalam Rajab. Kelawan aran donga istighfar ing dalam Rajab waqala lan dawuh sapa Sayyid Hasan ing lafat innalahu fadhaila. Innalahu sak temene iku tetep kaduwe donga istighfar Rajab. Saat temen ikut kedua donga istighfar Rajab fadhaila ana pira-pira keutamaan. Ana pira-pira keutamaan kasiratan kang akeh. Wasaron lan pira-pira labet. Lan pira-pira labet ghaziratan kang akeh banget. Wa utawi donga iku hadza ikilah donga. Rupane bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Diwaca 3 kali. Wa atubu lan tobat sapa ingsun ilallahi maring Allah. Mimma saking perkara yakrahu kang sengit ing ma sapa Allah Gusti Allah. Kaulan ing dalam ucapan. Wa fi'lan lan penggawean. Wa khatiran lan ing dalam krentek. Wa khatiran lan ing dalam krentek. Wa batinan ing dalam batine wa dhahiran lan dhahire. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al-azim kang agung. Allazi rupane zat. La ilaha kang ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud ilahu wa kejaba allazi. Al-hayya kang maha sugeng al-qayyum kang maha jumenengi. Wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaahi maring Allah. Allahumma do Gusti Allah ini sak temene ingsun iku astaghfiru kan nyuwun ngapura sapa ingsun ing tuwan. 5 maring perkara utawa maring dosa qadam tu kang wis nglakoni sapa ingsun ing ma qadam tu kang wis nglakoni sapa ingsun ing ma wa malan dosa akhir tu kang ngakhirake sapa ingsun ing ma wa malan dosa asrar tu kang nyamarake sapa ingsun ing ma wa malan dosa a'lan tu kang ngedengake sapa ingsun ing ma wa malan dosa anta kang utawi sira iku a'lamu luweh ngerti bihi kelawan ma minni tinimbang ingsun anta utawi tuwan iku al muqaddimu zat kang maha dingin wa anta lan utawi tuwan iku al muakhiru zat kang maha akhir wa anta utawi tuwan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun zat kang kuwasa. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah dzal jalali kang maha agung wal ikrami lan mulya min jami'iz dzunubi saking sekabehane pira-pira dosa wal asami lan tegese pira-pira dosa. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah li dzunubi maring pira-pira dosa ingsun kulliha ya sekabehane dzunubi sirriha rupane samare dzunubi wajahriha lan ngedenge dzunubi wasohiriha lan cilike dzunubi wakabiriha lan gedene dzunubi wa qadimiha lan dingine dzunubi wa jaditiha lan anyare dzunubi wa awwaliha lan awale dzunubi wa akhiriha lan akhire dzunubi wa dhahiriha lan dhahire
dzunubi wa ba'dini halan batine dzunubi wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaihi maring Allah. Allahumma do Gusti Allah, ini sak temene ingsun iku astaghfiruka nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan ming dzambin saking dosa tubetu kang tobat sapa ingsun ilaika maring Tuhan minhu saking dzambin sumautu nuli bali sapa ingsun fihi ing dalem dzambin wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan lima maring perkara utawa dosa aratu kang ngarepake sapa ingsun bihi kelawan ma wajhaka ing zat Tuhan al karima kang mulya fakholatahu nuli nyampuri ing ma fakholatahu nuli nyampuri ing ma apa ma perkara laisa kang ora ana iku laka kaduwe Tuhan fihi ing dalem ma apa ridho wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan lima maring perkara wa atuka kang janji sapa ingsun ing Tuhan wa atuka kang janji sapa ingsun ing Tuhan bi kelawan ma min nafsi saking awak dhewe ingsun summa akhlaftuka nuli nulayani sapa ingsun ing Tuhan nuli nulayani sapa ingsun ing Tuhan fihi ing dalem ma wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan lima maring perkara da'ani kang ngajak ing ingsun da'ani kang ngajak ing ingsun ilaihi maring ma apa al hawa hawa nafsu utawa senenge ati min kibalir rukhasi saking arae pira-pira kemurahan mimma saking perkara istabaha kang serupa apa mangalaya ing atase ingsun wa huwa utawi ma indaka ing dalam ngersa Tuhan iku haramun haram wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan ya man duhzat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illa anta kejaba Tuhan ya alimal ghaibi duh zat kang ngaweruhi perkara gaib zat kang ngaweruhi perkara gaib wasyahadati lan perkara ketinggalan utawa perkara katon mingkuli sayiatin saking sekabehane Allah ngamil tuha kang lakoni sapa ingsun ing sayiah fi bayadin nahari ing dalem padange rina bayat maksudnya asline makna lughate putih tapi dimaknani padang fi bayadin nahari ing dalem padange rina wasawadil laili lan petenge wengi fi malain ing dalem tingkah napa niku rame wa kholain lan sepi wasirrin lan samar wa alaniyatin lan ngedeng wa anta utawi Tuhan iku nadhirun dat kang mirsani ilayya maring ingsun idar takap tuha ing dalem nalikane ngelakoni sapa ingsun ing sayiah idar takap tuha ing dalem nalikane ngelakoni sapa ingsun ing sayiah wa taitu lan nekani sapa ingsun biha kelawan sayiah minal isyani nyatane pira-pira maksiat wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika maring Tuhan ya halimu duh zat kang lembah utawa aris ya karimu duh zat kang mulya ya rahimu duh zat kang welas wa astaghfiruka lan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan minan ni'ami saking napa ni'am saking pira-pira nikmat allati anamta kang paring sapa Tuhan biha kelawan ni'am alayya ing atase ingsun fataqawaitu nuli ngalap kuat sapa ingsun biha kelawan ni'am ala maksiatika ing atase maksiat maring Tuhan wa astaghfiruka dadi duwe nikmat tapi temriku digawe maksiat jaluk sepura wa astaghfiruka lan nyuwun sapa ingsun ing Tuhan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan minadzunubi saking pira-pira dosa allati la ya'rifuha kang ora weruh ing dzunub sapa ahadun wong suwiji ghairuka sak liyane Tuhan wala yaqalimu lan ora ningali ngalaiha ing atase dzunub sapa ahadun wong suwiji siwaka sak liyane Tuhan wala yasangu halan ora amot ing dzunub apa illa khilmuka kejaba sifat aris Tuhan
wala yungdini lan ora nyelametake ing ingsun minha saking dzunub apa ilang afuka kejaba pengapura Tuhan wa astaghfiru kalan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan likulli yaminin maring saben-saben sumpah salafat kang wus dingin apa yamin minni saking ingsun fahanistu nulin rejang sapa ingsun fiha ing dalem yamin wa anna utawi ingsun aindaka ing dalem ngersa Tuhan iku muakhadun kang den tatrapi biha kelawan yamin wa astaghfiru kalan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan ya man duh zat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak dan sembah iku mujud illa anta kejaba Tuhan subhanaka maha suci Tuhan inni sak temene ingsun iku kungtu ana sapa ingsun iku minal zalimina setengah saking pira-pira wong kang dolim fastajabna nuli nyembadani sapa ingsun Allah fastajabna nuli nyembadani sapa ingsun Allah lahu maring Nabi Yunus wanajainahu lan nyelametake sapa ingsun ing Nabi Yunus minal ghammi saking susah wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono najainahu nungji nyelametake sapa ingsun al mukminina ing pira-pira wong mukmin wa Zakaria lan ing Nabi Zakaria idnada ing dalem nalikane ndonga sapa Nabi Zakaria robbahu ing pangerane Nabi Zakaria ndonga ing lafat Rabbi la tadarni Rabbi do pangeran ingsun la tadarni ampun ninggalake Tuhan ing ingsun fardan khali ijen ya Allah jenengan ampun jenengan tinggalne kula dalam keadaan ijen jomblo wa anta utawi Tuhan iku khairul warisina luweh baguse pira-pira kang moho aweh luwih baguse pira-pira kang moho aweh Robbi do pangeran ingsun ighfir mugi ngapura Tuhan warham lan mugi melasi Tuhan wa anta utawi Tuhan iku khairur rahimina luwih baguse pira-pira kang melasi wa astaghfiru kalan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan mingkuli faridoten saking saben-saben kewajiban au jabataha kang majibake sapa Tuhan ing faridah alaiya ing atase ingsun fi ana ilaili ing dalem tengahe wengi wa adrafin nahari lan tengahe rina fatarok tuha nuli ninggal sapa ingsun ing napa niku jenenge faridah fatarok tuha nuli ninggal sapa ingsun ing faridah khotoan kelawan luput au amdan utawa sengaja au nisyanan utawa lali au tahawunan utawa gegampang au jahlan utawa bodho wa ana utawi ingsun iku muaqabun kang den siksa biha sebab faridah wa astaghfiru kalan nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan mingkuli sunnatin saking saben-saben tindak lampah utawa perilaku mingkuli sunnatin saking saben-saben tindak lampah utawa perilaku ming sunani sayyidil mursalina saking pira-pira tindak lampahe gustine pira-pira utusan saking pira-pira tindak lampahe gustine pira-pira utusan ya Allah kula nyuwun pampun dhateng panjenengan Gusti saking sunah-sunah utawa tindak lampahe Kanjeng Nabi sing temriku kula dereng saged nglampahi ngoten maksude wa khatamin nabiyyin lan pungkasane pira-pira nabi kang dadi nabi Tuhan sayyidina kang dadi bendara ingsun rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatarok Tuhan nuli ninggalake sapa ingsun ing sunnah ghaflatan kelawan lali au sahwan utawa tegese lali au nisyanan utawa lali padha tapi kok beda-beda asline au tahawunan utawa gegampang au jahlan utawa bodho au qillata mubalatin utawa kidike peduli biha kelawan sunnah ya Allah kula biasane apatis mboten patek peduli kalih sunahe Kanjeng Nabi nyuwun pangapunten Gusti wa astaghfiru kala nyuwun ngapura sapa ingsun ing Tuhan ya man duh zat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta kejaba Tuhan wahdaka khali ijen Tuhan la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud laka maring Tuhan wa anna Muhammadan lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduka kawula Tuhan wa rasuluka lan utusan Tuhan subhanaka maha suci Tuhan ya rabbal alamin aduh
Zat kang mengerani ngalam kabeh laka iku tetep keduwe tuan al mulku utawi keraton wala kalan iku tetep keduwe tuan alhamdu utawi puji wa anta utawi tuan iku hasbuna kang nyukupi ingsun wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa al wakilu zat kang den pasrahi utawi tuan wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa al maula bendoro utawi tuan wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa an nasiru zat kang nulungi utawi tuan wala haula lan ora ana daya sumrike saking ngedoi maksiat iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud illa bilai kejaba kelawan pitulunge Allah al-aliyyi kang maha luhur al-azimi kang agung ya jabira kulli kasirin duh zat kang nambeli saben-saben perkara kang pecah duh zat kang nambeli saben-saben perkara kang pecah dalam kurung lara ati ya munisa ya kena ya munisa ya kena wa ya munisa utawa ya munisa kulli wahidin duh zat kang ngaring-ngaringi saben-saben wong kang ijen waya sahiba kulli gharibin duh zat kang ngancani saben-saben wong kang ngumbara lan duh zat kang ngancani saben-saben wong kang ngumbara waya muyassira kulli ngasirin lan duh zat kang gampangake saben-saben perkara angel ya man duh zat layah taju kang ora butuh sapa man ilal bayani maring penjelasan ya Allah duh zat sing ra butuh penjelasan kula wa tafsiri lan tegese penjelasan niki apik diwaca terakhir nggih saya. Dadi hajate akeh marino terus pokok mburi-mburine ya man layah tajilal bayani wa tafsir. Ya Allah panjenengan sing zat sing ra butuh penjelasan kula janjane. Ra butuh napa? Penjelasannya awake dhewe ngoten lho ya man la yahtaju ila bayani wa tafsir wa anta utawi tuan alama ing atase perkara tasyau kang resakake sapa tuan ing ma iku qadirun dat kang kuwasa wa salalan muga paring rahmat takzim sapa Allah taala ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad bi'adati man kelawan wilangane wong sala kang maca selawat sapa man ngalaihi ing atase Kanjeng Nabi wa bi'adati manan kelawan wilangane wong lam yusolli kang ora gelem maca selawat sapa man lam yusolli kang ora gelem maca selawat sapa man ngalaihi ing atase Kanjeng Nabi Allahumma Gusti Allah sholli mugi paring rahmat ta'zim panjenengan ngala ruhi sayyidina ing atase ruhi Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad fil arwahi ing dalem golongane pira-pira roh fil arwahi ing dalem golongane pira-pira roh Allahumma Gusti Allah sholli ala turbati sayyidina ing atase napa niku sareane Gusti kita utawa Gusti ingsun Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad fit turabi ing dalem lemah Allahumma Gusti Allah sholli ala qabri sayyidina ing atase kuburane Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad fil kuburi ing dalem pira-pira kubur Allahumma sholli ala surati sayyidina ing atase napa niku ya Allah gambare Gusti kita ing atase gambare Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad fi suwari ing dalem pira-pira gambar Allahumma sholli ala asmi sayyidina ing atase asmane Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad fil asma'i ing dalem pira-pira asma laqad ja'akum yakti teman-teman teko ing sira kabeh sapa rasulun utusan min anfusikum kang setengah saking pira-pira awak sira kabeh kang setengah saking pira-pira awak sira kabeh azizun kang abot ngalaihi ing atase rasul ngalaihi ing atase rasul azizun kang abot dadi aziz ya kadang ya abot azizun kang abot ya dadi azizah abot para wallahu alam takono dhewe azizun kang abot tapi maksudnya kadang aziz niku dimaknani menang utawa mulya jenenge pengen menang utawa pengen mulya mesti kudu rasane abot alaihi ing atase rasul apa ma'anitum oleh kangelan sira kabeh harisun tur kang ngungseng utawa loba alaikum ing atase sira kabeh bil mukminina kelawan pira-pira wong mukmin raufun tur banget welase rahimun tegese banget welase fa in tawallau mongko lamun mengo sapa kufar pira-pira wong kafir fakul mongko ngucap sapa sira Muhammad
ing lafat hasbiyallah. Hasbiya utawi kang nyukupi ingsun iku Allahu Gusti Allah. La ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illa huwa kejaba Allah. Alaihi ing atase Allah tawakkaltu pasrah sapa ingsun wa huwa utawi Allah iku Rabbul Arsy zat kang mengirani ngares al azimi kang agung. Lakon agung diwaca bar salat ping 7. Nggih nggih ben awet sehat, awet nom, awet urip. Nah iku wa sallallahu muga paring rahmat ta'zim sapa Allah taala ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alilan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbilan sahabate Kanjeng Nabi wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah intaha wis tutuk apa donga istighfari rajabin aran donga istighfar rajab al masyhuru kang masyhur nafa'a muga paring manfaat sapa Allah taala bihi sebab donga amin wala taghful lan aja lali sapa sira ngan sayyidil istighfari saking donga sayyidul istighfar ngan sayyidil istighfar saking donga sayyidul istighfar utawa gustine istighfar alwaridi kang tumeka anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam wa huwa utawi sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi biasane dilnya Allahumma Gusti Allah anta utawi tuan iku rabbi pangeran ingsun la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illa anta kejaba tuan khalaqtani ndadekake tuan ing ingsun wa ana utawi ingsun iku ngabaduka kawula tuan wa ana utawi ingsun iku ngalang ahdika ing atase janji tuan wa wa'dika lan ancaman tuan mastata'tu ing dalem selagine kuwasa sapa ingsun A'udzu nyun perlindungan sapa ingsun bika kelawan tuan ming syarri ma saking olone perkara sonatu kang agawe sapa ingsun ing ma wa abu ulan bali sapa ingsun laka maring tuan binikmatika kelawan nggawa nikmat tuan ngalaya ing atase ingsun wa abu ulan bali sapa ingsun bidzambi kelawan nggawa dosa ingsun faghfir mugi ngapura tuan li maring ingsun fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la yaghfiru ora ana kang bisa ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa illa anta kejaba tuan yaqra'u maca sapa wong utawa man salasan kelawan kaping 3 sabahan ing dalem wektu esuk wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yaqra'u salasan masaan ing dalem wektu sore wallahu ta'ala Gusti Allah iku al muwaffiqu zat kang nulungi wa min fawaidi syekh lan iku setengah saking pira-pira faidah syekh Wa min faidi syekh laku setengah saking pira-pira faidah syekh ngaliyin al ujuri nggih mboten ajuri sidane nggih ujhuri ngaliyin al ujhuri rupane syekh ngali al ujhuri mboten ajuri kula riyen pas wae safar kok ajuri asing bener ujhuri ngaliyin al ujhuri rupane syekh ngali al ujhuri rahimahu muga-muga melasi ing syekh ngali al ujhuri sapa Allah taala kama kaya keterangan fi tarjamatihi ing dalam kitab tarjamahe Syekh Ali al ujhuri bi khulasatil asari kelawan aran kitab khulasatil asar annaman utawi mubtada sangka min fawaid anaman utawi sak temene wong iku qira'a lamun maca sapa man fi akhiri jumatin ing dalam akhire dina Jumat min Rajabin saking wulan Rajab wal khatibu utawi khatib iku alal mimbari tetep ing atase mimbar. Lah dhisik kanca kula cah wagane dhisik ana jenenge khatib. Kowe gak maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah, oh gak, lha khatib sik turu. Wal khatibu hale utawi khatib iku mimbari ngantase mimbar ngucap ing lafat maca ing lafat Ahmadu Rasulullah Muhammadun Rasulullah Ahmadu utawi nabi kang asma Ahmad iku Rasulullah utusane Allah Muhammadun utawi nabi kang asma Muhammad iku Rasulullah utusane Allah iku asmane Kanjeng Nabi niku Ahmad Muhammad ana sing mengatakan Ahmad iku asmane Kanjeng Nabi ning langit Muhammad asmane Kanjeng Nabi ning bumi lho niku ngoten tapi nek ning dalail niku ada berapa 201 namane Kanjeng Nabi
Iku sampean besok golek jeneng kanggo anak, wis cek Dalailul Khairat di awal-awal jeneng Kanjeng Nabi wane Iklil, Ngurwatul Wusqa dan seterusnya. Khamsan kelawan 5 wasalasina lan 30 apane marrotan ambalane latang kotingu. Latang kotingu. Napa niku mongko ora dadi pegot, latang kotingu mongko ora dadi pegot. Apa ad-darahimu pira-pira dirham min yadihi saking tangane man dzalikas sanata ing dalem mengkono-mengkono taun dzalikas sanata ing dalem mengkono-mengkono taun intah wis tutuk apa fawaidis syekh. Lah niku nggih maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah niki masyhur ning story-story. Lah kita sudah tahu pengambilannya niku diwaca ping 35. Lah pamane sing gak Jumatan pripun berarti mangke diwacane dikira-kira. Oh kae Pak Khatib kae wis munggah lah iku diwaca. Tambihun ayada tambihun utawi iki ku napa pepeling suwiji ma utawi iki ku perkara yusalla kang den gawe salat apa ma yusalla kang den gawe salat apa ma awala rajabin ing dalem kawitane Rajab badala salatir raghaib hale dadi gantine salat raghaib sing 12 rakaat kemarin. Istahdar amprih ngadirake ustukhdira ngoten ustukhdira amprih den hadirake ustukhdira amprih den hadirake huna ing dalem kene-kene pembahasan apa ma perkara zakarna kang nutur sapa ingsun ing ma min anna salat targhaibi nyatane sak temene salat raghaib wahya utawi salat raghaib iku isnata ngasrota rolas apane rakaatan rakangate tu salat den gawe salat apa salat raghaib tu salat den gawe salat apa salat raghaib bainal maghribi ing dalem antarane maghrib wal isya ilan ngisa lailata awwali jumatin ing dalem wengi kawitane dina Jumat min Rajabin saking wulan Rajab iku bid'atun bid'ah madzmumatun kang tercela madhumatun kang tercela fala tafhalha mongko aja nglakoni sapa sira ing salat raghaib mongko aja nglakoni sapa sira ing salat raghaib bal sholli balik salat sapa sira badalah khale dadi gantine salat raghaib salatal awabina ing salat awabin awit tasbih utawa pira-pira salat tasbih awin nafli utawa salat sunnah al mutlaqi kang mutlak furada hale pira-pira kang ijen maksudnya napa dadi ini salat raghaib sebenarnya kaya kemarin sudah tak bahas niku bid'ah madmumah pamane kok pengen nglakoni salat awal Rajab nggih maca salat awabin utawa salat tasbih utawa salat mutlak. Lah ning salate nek iso dhewe furada mergo napa nek pamane salat sunnah niku memang sing sae dhewe nek bareng-bareng mengke dikira wajib. Ngoten. Lho Pak Yai kok nglakoni salat iku berarti iki wajib iki. Ngoten. Tapi sampeyan yo aja kowe nyamuk gak gelem nglakoni salat sunnah. Engko timbangane karo arek-arek dikira wajib wis. Ya padahal sapa sing nganggep diri. Farata kali pira-pira kang ijen min khairin adatin saking tanpa wilangan wa muayyanin kang tertentu. Maksudnya napa rakaate salat mutlak niku bebas. Kaya Sayyidina Sa'id bin Musayyib niku nek pamane dalu salat sunnah mutlak barang ngoten niku sak kuwata-kata kelingan anake tambahi salate. Mergo nggih nirakati anak. Wa kadalan khale kaya mengkono-mengkono qaul lan hale kaya mengkono-mengkono qaul yuqalu dan ngendikake apa za fi amsali ing dalem pira-pira sepadane za kama kaya keterangan takodama kang wis dingin apa ma yutlabu fi sya'bana al mu'azzami mau ta iki ku perkara yutlabu kang den purih apa ma fi sya'bana ing dalem wulan Sya'ban al mu'azzami kang den agungake wa huwa endi mau iklam ruwa sapa sira anna Sya'bana ing sak temene wulan Sya'ban al mukarrama kang den mulyaake iku minal asyuri setengah saking pira-pira wulan al muazzamati kang den mulyaake utawa kang den agungake al muazzamati kang den agungake wa huwa utawi Sya'ban iku syahrun wulan barokatuh kang utawi pira-pira barokahe syahr iku masyhur wa khairatu utawi pira-pira kebagusane syahr iku maufuratun sempurna wa taubatu utawi tobat fihi ing dalem Sya'ban
iku min a'dhamil ghanaimi setengah saking luweh agunge pira-pira jarahan utawa keuntungan iku min a'dhamil ghanaimi setengah saking luweh agunge pira-pira jaran utawa keuntungan as-sholihati kang bagus wa ta'atu utawi taat fihi ing dalem Sya'ban iku min akbaril matajiri setengah saking luweh gedene pira-pira barang dagangan iku min akbaril matajiri setengah saking luwih gedene pira-pira barang dagangan ar-rabihati kang nguntungake jalahu ndadekake ing Sya'ban sapa Allah taala mitmaraz zamani ing alun-alune mangsa dadi mangsa iki ibarate kaya sebuah daerah lah alun-alune iku wulan Sya'ban wadumina lan den simpen wadumina lan den tanggung ngoten simpen ta wadumina lan den tanggung fihi ing dalem Sya'ban lita ibina kedue pira-pira wong kang tobat apa al amanu aman man ngawada nggih man utawi sapane wong iku ngawada biasaake sapa man iku ngawadam biasaake sapa man nafsahu ing awak dhewe man fihi ing dalem Sya'ban bil ijtihadi kelawan nemen-nemeni ibadah faza mongko merkoleh sapa man fi Ramadan ing dalem wulan Ramadan bi husnil i'tiyadi kelawan baguse kebiasaan Sya'bane apik ngibadah engko Ramadan ya apik ngoten lho titanane Sya'ban wa utawi syahr nek babakan diterima Ramadan apa orane titanane Rajab. Dadi nek wong iku semisal kok nglakoni ibadah, Ramadan ku diterima tagak, iku didelok model ibadahe pas Rejab iku diterima tagake. Nek Rejab diterima mangke Ramadan diterima. Iku datang ngoten. Wa utai syahr iku syahrun nabi wulane Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam kama kaya keterangan dzakarna kang wis nutur sapa ingsun ing mafil hadis ing dalem hadis almari kang wis lewat biqaulihi kelawan dawuh Kanjeng Nabi rupane wa sya'banu syahri wa sya'banu utawi Sya'ban iku syahri wulan ingsun wasuqalan den sigar fihi ing dalem Sya'ban apa al-qamaru rembulan li Rasulillah kedue utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi Sya'ban iku syahrus sholati wulane maca selawat iki maca selawat iki Sya'ban majelis selawat adane Sya'ban ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kaya keterangan fitufatil ikhwani kang tetep ing dalam kitab Tuhfatul Ikhwan tuhfai sajian kanggo pira-pira kanca ngono cara arti Fa'aksiru mongko ngekehake sira kabeh fa'aksiru mongko ngekehno utawa ngekehake sira kabeh minas sholati saking selawat ngalehi ing atase Kanjeng Nabi ayyuhal ikhwanu he pira-pira sedulur utawa kanca fi kulil azmani ing dalam sekabehane pira-pira mangsa khususon kelawan khusus fi syahri nabiyikum ing dalam wulane nabi sira kabeh Sya'ban rupane wulan Sya'ban wa fi lailatin nisfihi ing dalam wengine separone Sya'ban tuk samuden bagi apa ajalul ibadi pira-pira titi mongsone pira-pira kawula apa ajalul ibadi pira-pira titi mongsone pira-pira kawula wayuh kamu lan den tetepake fiha ing dalem lailatin nisfihi wayuh kamu lan den tetepake fiha ing dalem lailatin nisfihi apa bil qurbi pareke ajal wal bu'di lan adoe ajal qala dawuh sapa Imam Fasyani penentuan hidup matinya seseorang itu salah satunya pas wayah nisfu Sya'ban niku njaluk tambahi umur barang sing paling jos pas wayah nisfu Sya'ban. Qala dawuh sapa Imam Fasyani fi Tuhfatil Ikhwani ing dalam kitab Tuhfatul Ikhwan ing lafat ruya dan riwayatake ngan ngapo ibni Yasarin saking Sayyidina Atha bin Yasar radhiyallahu taala anhu qala dawuh sapa Sayyidina Atha bin Yasar ing lafat idza kana ing dalam nalikane ana apa lailatun nisfi wengine separo min Sya'ban kang setengah saking wulan Sya'ban nasakha mongko nyalin sapa malakul mauti malaikat pati alaihi salatu wassalam kulaman ing saben-saben wong yamutu kang mati sapa man ming Sya'bana awit wulan Sya'ban
suwiji ming Sya'bana awit wulan Sya'ban suwiji ila Sya'bana tumeka wulan Sya'ban kang weneh. Semisal kok ana wong iku disalin pas iku. Wa inna rajula lan sak temene wong lanang, wa inna rajula lan sak temene wong lanang iku la yadzlimu yakti zalim sapa rajul, wa yafjuru lan lacut sapa rajul, wa yangkihu lan nikah sapa rajul. An-niswana ing pira-pira wong wadon. Lho, pira-pira wong wadon oh bojone akeh. Wa ya rasulan nandur sapa rajul, wa ya rasulan nandur sapa rajul al-asyara ing pira-pira wit. Waqat nasakholan temen-temen nyalin sapa malakul mauti ismahu ing jenenge sapa iku rajul ismahu ing jenenge rajul minal ahya'i saking golongane pira-pira wong kang urip ilal amwati tumeka maring golongane pira-pira wong mati wa ma min lailatin lan ora ana utawi wengi ba'da lailatul qadri ing dalem sause lailatul qadar iku afdalu luweh utama min lailatin nisfi tinimbang wengine separo min Sya'bana saking wulan Sya'ban. Dadi wulan paling utama lailatul qadar. Terus kemudian temeriku napa wulan separuh wulan Sya'ban iku nisfu Sya'ban. Sumaklam nuli weruh sapa sira anna amrallahi taala ing sak temene perkarane Allah taala iku la yubaddalu ora den ganti apa amrallah wala yughayyaru lan ora den owahi apa amrallah ba'da ibrazi ing dalem sakwuse ngedengake amrallah lil malaikati maring pira-pira malaikat bi khilafi kelawan nulayani amrallah bi khilafi kelawan nulayani amrallah qabla ibrazi ing dalem sadurunge ngedenge amrallah wa huwa utawi amrallah iku fil lauhi ing dalem lauhil mahfud fa innallaha ta'ala mongko sak temene Allah taala iku yamhu nglebur sapa Allah iku yamhu bisa nglebur sapa Allah minhu saking lauh ma ing perkara yasau kang ngersakake sapa Allah ing ma wa yusbitu lan netepake sapa Allah ma ing perkara yasau kang ngersakake sapa Allah ing ma waqat ruwiyat lan teman-teman den riwayatake apa asarun pira-pira asar utawa dawuh sahabat wa hadisulan pira-pira hadis ahadiyatun kang bangsa hadis ahad tufidu maidai apa asar wa ahadis tufidu maidai apa asar wa ahadis annahu ing sak temene kelakuan iku yaqdi mutusi sapa Allahu taala Allah taala fitil kalailati ing dalem mengkono-mengkono wengi al mubarakati kang den barokai kula ajalin ing saben-saben titi mongso ajal wa ngamalin lan ngamal wariskin lan rizki ila misliha maring sepadane lailah utawa wengi ila misliha maring sepadane tilkal lailah wa fi kasirenan iku tetep ing dalem akeh minal akhbari kang saking pira-pira hadis al iqtisaru utawi ringkes ngalal ajali ing atase pira-pira titi mangsa wa hikmatu takhsisi hadil lailati utawi hikmahe nertentokake ikilah wengi bidzalikan naskhi kelawan ikilah nyalin huwa ya takhsis iku at-targhibu dedemen utawa nyenengake wa tarhibu lan meden-medeni fayarghabu mongko demen sapa al mukallaf wong mukallaf qabla maji'iha ing dalem sause tekone lailah fil khairi ing dalem kebagusan wayarghabu lan wedi sapa mukallaf minasyari saking Allah wayajut taidulan tenanan sapa mukallaf fiha ing dalem lailah bitaati kelawan taat ngasa menawa-menawa sapa Allah taala utawa muga-muga ya kenek iku ayat tuba yen to mesthekake sapa Allah iku ayat tuba yen to mesthekake sapa Allah fitil kalailati ing dalem mengkono-mengkono wengi sa'adatahu ing bejone sapa iku mukallaf wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yastahidu yakunu ana apa halu tingkae mukallaf ba'da mururiha ing dalem sause liwate lailah khasyata ayyakuna iku khasyata ayyakuna ngoten iku khasyata ayyakuna krana iku ne mburi mawon khasyata ayyakuna krana yen to duwe iku mawon penak iki iku khasyata ayyakuna krana yen to
ana sapa Allah iku khasyata ayakuna krana yen to ana sapa Allah iku kataba mesthekake sapa Allah fiha ing dalem lailah min amwatin nyatane pira-pira wong mati min amwatin nyatane pira-pira wong mati tilkas sanata ing dalem mengkono-mengkono taun fayastaida mongko sebabe cawis-cawis sapa mukallaf liliko illahi taala krana tetemu Allah taala hadza utawi ikilah haluhu iku sya'nu ulit taufiqi tingkae pira-pira wong kang oleh pitulung saking Allah iku sya'nu ulit taufiqi tingkae pira-pira wong kang oleh pitulung saking Allah waqala lan dawu sapa Imam Fasyani fi Tuhfatil Ikhwani ing dalam kitab Tuhfatul Ikhwan dawu ing lafat qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu ing lafat innallaha satemene Allah iku yaghfiru ngapura sapa Allah li jamil muslimina maring sekabehane pira-pira wong Islam fitil kalailati ing dalem mengkono-mengkono taun illa likahinin kejaba maring wong kang ramal utawa tukang ramal ilalikan kejaba maring dukun utawa tukang ramal au sakhirin utawa tukang santet tukang sihir au musakhinin utawa wong kang tukaran au mudmini khamrin utawa wong kang langgengi arak au aqin utawa wong kang duraka liwalidayhi maring wong tuwa lorone ngaken summa saradanul nekaake sapa Imam Fasyani Suma saratan nuli nekaake utawa ngruntutake sapa Imam Fasyani nahwa dzalika ing sepadane mengkono-mengkono hadis minal ahadisi nyatane pira-pira hadis ila angqala tumeka yen to dawuh sapa Imam Fasyani ing lafat waqad dijtama'a lan teman-teman dadi kumpul minar riwayati saking pira-pira riwayat apa annal mahjubina sak temene pira-pira wong kang den aling-alingi minal maghfirati saking pangapura war rahmati lan rahmat iku musyrikun wong musyrik wa musakhinun lan wong kang tukaran wa asyarun lan ngasar ya Allah ngasar wa asyarun lan apa iku jenenge rentenir wa asyarun lan rentenir lho bang titil wa qatilu nafsin gak diampuni wa qatilu nafsin lan wong kang mateni wong suwiji wa qatingu rahimin lan wong kang megot sanak raget wa musbilul izari lan wong kang lembrehake tapih wa zanin lan wong kang zina wa syaribin lan wong kang wasaribun lan wong kang ngombe arak waqathatun lan wong kang adu-adu wa musawwirun lan wong kang gambar utawa gawe patung wa ngakun lan wong kang duraka maring wong tuwa utawa wong kang wani wong tuwa wa ngakun lan wong kang wani wong tuwa wa mudribun lan wong kang narik pajak utawa pungli wa mudripunan wong kang narik pajak utawa pungli fitijarati ing dalam pira-pira dagangan kontene pajak iki saiki wa mubtadi'un lan wong kang gawe bid'ah wa rafidiyun lan wong syiah rafidah wa rafidun wong syiah rafidah fi qalbi kang iku tetep ing dalem atine wong rafidi sahna utawi unek-unek Allah li sahabati maring sahabat radhiyallahu taala anhum faman mongko utawi sapane wong iku takhallaqa berakhlak sapa man bisain kelawan suwi-wiji min hadid dunubi saking ikilah pira-pira dosa fatahu mongko pot ing man apa al fauzu bejo bil ghufrani kelawan den sepuro fi lailatin nisfi ing dalem wengine separo min Sya'ban saking wulan Sya'ban illa ayatana shalah kejaba yen to napa niku
ngresiki sapa man kejaba yen to ngresiki sapa man ila ayatana salat kejaba yen to ngresiki sapa man ming dambi saking dosane man wayatu balan tobat sapa man wayatu balan tobat sapa man ila rabbi maring pangerane man wayukhlisa lan murneake sapa man wayukhlisa lan murneake sapa man taubatahu ing tobaté man wayaghsila lan basuh sapa man wayaghsila lan basuh sapa man bima nadami kelawan banyu kang yo iku getun bima nadami kelawan banyu kang ya iku getun haubatahu ing dosane man fakhina idin mongko ing dalem nalikane ayatana shola fakhina idin mongko ing dalem nalikane ayatana shola yusliku mongko ngambahake sapa man utawa nglakokake sapa man yusliku mongko ngambahake sapa man ya Allah ya Rabbi ya Karim ngeten yusliku mongko ngambahake sapa Allah Gusti Allah yusliku mongko ngambahake utawa nglakokake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man aqwa matariqin ing luwih jejeke dalan wa yudkhilu lan nglebokake sapa Allah ing man fi zumrati ulaikar rafiqi ing dalem golongane mengkono-mengkono kanca waman utawi sapane wong iku yuti taat sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah al ayata maca sapa sira ing ikilah ayat qala dawuh sapa Imam Fasani ing lafat wa min adatillahi wallahu a'lamu bissawab bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahiran wa batinan wa tasuna fi fatika sholihina fi dunyana wa akhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wallahu a'lam bissawab al-fatihah alhamdulillah.